Halo guys, iki ternyata pelaku nih sing nggarai iwakku bentino entek guys. Ya iki jenenge ula kadut guys. Ya iki senengane leke bar magrib mesti mlebu ning kolam blumbang guys. Hati-hati dulur-dulur sing ngopeni iwak ning blumbang sing rada liar nggone. Ya iki ula kadut sing biasane ngentekne iwak. Oke, dulur-dulur hati-hati lek open-open. Iki mek sekedar mau info. Ula iki tibake sing senengane mangani iwak. Ula kadut. Ulone modele warnane ngene iki lur, corak air lur. Ya iki ula kadut jenenge lur. Oke, suwun dulur-dulur. Peternak iwak sing ning Blumbang dijogo Blumbange lur ben gak rugi.